negara negara mana? Dekna negara wang bondo nenteng ngedeke negara. Gubeki Gubeki tangan boleh tangan nanti Pak
Nyai Prabu Jayadrata cekel. Apa? Man. Cekel. Kakang Dursasana. Apa? Apa? Bapak kula mapan wonten pun. Sing luput dudu kowe. Kenging menapa patuh karuta paripet. Ngantos sanggrandang kula. Kapan wonten ing pendhopo Ngastina kabeh? Rewangi lho. Tak kira kepungkuran kowe wis meruwokake Sora Ambata Rupa. Sora Ambata Rupa. Kuwi mono lalakon kang gumelar. Kalamun Pandhawa kang ten tetuanggani dening bojomu Punta Dewa kasukan jadu kabeh wis ditokake kalebu kowe wis dadi rekemane Durmadona. Thank you.
wis dadi karping Rowo apa nebus wis ora ana sing kanggo nebus. Kabeh mau wis ngelekno, wis diemoti jane lho. Jamune pun dereng. Apa Udara? Kok sasakku wong kuwi dak iku wong apa? Jamune aja lali jamune. Cek. Iki ana apa iki? Hey!